apa ganti boot. Sekarang ganti boot, guys. Hemat, guys. Dan Imam, Pati, sedikit Pati, guys. Kene nang gone Jepang asli malah apik karet bute kok. Apane? Karet bute suwean. Dilem. Jadi rasa nyopot ngene. Aku terus nang YouTube ngono, dhek modele ku suwean lho, terus dilem. Apa to ora? Kalau tak tawar. Ya mbo e karo. Soale kan ya patane kan ngono. Guys, poso guys, kaliren. Ya salah dhewe. Dinane durung poso ra gemgorene. Poso-poso lagi geger. Apa? Wes angel iki. Oleh noteng. Ana ringe iki lha iki ringe. Yo lo merapat lo, ngene Bos Imam lo. Eh ora apa-apa engko buka dure cepet dhewe engko. Merapat, guys. Merapat buka blas. Ora tahu iki. Ah, iku tromol. Bejibo apa ora kali perem iku? Pekandela. Ya ora enggak kuwi ora usah. Mate engko selangen kok kedongkak-dongkek kok mesti resiko apa ora? Karek kowe sih dicopot ya apik, ora dicopot ya iso. Karek keluru amane apa luru cepete? Anu iki lho, langterate buka sik langterat sik. Iki? Iya. Tak barang. Heeh. Lah kok lem dongkek piye rak nyopot iku. Guys, guys. Cek kangelan. Lem buka. Buka lah mengko dolan bongkak ongkek ngono kok. Iki ade. Bukake gampang ana tracker yo, tracker. Tagekne tracker yo, wis aman. Bawa teh aku kasih pitulas. Ya ngono, ngisor iku ngisor karet. Nah, repokno pol. Dorong. Salah nek rono. Nah, ngono. Pasno iku nunggu tengahe baut iku.
Ini tengah. Yes, bunder mbak jerai. Tahan lah, mbak cekli sing dua, terang berese. Yes, cepat. Ya guys, gampang guys. Gampang lah, mbak terakhir, enak. Mbak palu ya, anu, ungking ya. Iya, soalnya ungking. Ben apa ungking, dulu gaya terakhir aku. Guys, terakhir ya guys. Merapat ini komandan imam piye sing iki loyo iki eh bisa digenjot ta anggone anu coba sisan go iko wong itu klatoklik ngono kok ngono mlah ya loyo ngono kok oh ngerti go walah alah iki tiga iku semari heeh jebot ngene iki ora iki lho tak jipokno tak kono kunci pipone kok guys iki sik ae guys tapi kok nyepore iki ngono bar iku ya tak nyemparing jek gratis ya aku ngene kok dikok nang piye ngono. Iya, gua karep mah. Anu kok. Iku lantai rata wis loyo wis. Enggak anu ya, dan ganjel lah. Ini anu wong lanang. 150 ya lantai rata kuwi kok. Enggak dhewe ah lantai rata tok wis batange dowo iki tok. Terus saya kelas 10. Lah iku lho gandengan ya iku sing becekle iku. 16-17 iku. Ayo. Guys, guys. Dititani ra kenal. Dititani ra kenal. Apane? Wis tau te dititani. Ya kena ya. Sare. Umpar ya stik doa. Sebelah pada ana bagaan ngene iki. Oh, no, padha ke temen. Mati po urep. Urep rabane mek. Grut sing siji-siji ora. Grut, grut rabane. Lah, rapane. Tukokno anyar ae. Enggak, mesti kan gawe mana daripada anu. Sile. Sil. Tukokno sil ono ono, tenteran nang pati ya, kita ya ndem tuku anyar ae. Kecak rawa apa ya? Karo anu iki lho, Pak. Tutuk karo lha ngisor urung buka kok bocah karo apa ngisor buka sik do kau ka lha yo
jalan di anu jalan di sempat nyandat gitu nyerak kuat lah kecoba kelas ceng cewek jenis suruh menjeru ah nah no suruh itu kok jeru kira jeru ya eh iko tarik ini loh jadi sampai nah, itu lupa menjeru nah iko sekali yang bertahan suruh menjeru nah ya suruh menjeru suruh menjeru jurunya nah menjeru rano menjeru rano nah wah kenceng minta mati ngono laker ya anu cak cukup sia ya kan ya wis cukup san blas ae menisan itu tuh ambek dreye kena kesuwan ngapal ini rumpung kang kayak ger teh penting kok sepane pol ya. Bunter lah, ini itu bunter tidak ganggu. Sekoknya bunter. Iku seharusnya aku es ceplung ngono loh. Iku kuat hati kena. Iku sing jeruk ke garis metu. Alinem banjur ngono iku. Jadi, alin kau banjur metu nek sing CV jeruk ke garis metu. Kenal ini? Ya alik kani ulah. Alik pas neling. Banjur ngono, jauh langsung setengah entek ngono nek banjur. Setengah liter. Nek sak juran bol anu apa golane bedi, ha? Tak ketok ae. Ya iso apa-apa, ora tok anu. Sae ngono ae. Ya iku mantek entek. Tak lali tak tutup tak isine ngawas bloko ah. Mana seliter entek. Ndang tuku liter mahal. Berapa apa? Jeruk karet butek ya. Karet butek copot sik iku. Wah, ana anu wis barang kali ring ngene. Tali apa modelnya dia tali apa anu besi itu? Jasli ini. Ya ya angel jasli ini gue ya memang. Sok. Napa tuh kusek pakai usaha napa tuh kusek gue? Iya boy. Gak senjuru kalau copot sih aye. Tali ini copot sih. Nah, sekarang gue nih kegeret lo malah gue AC gue kebabut gue malah kayak anu. Segampang itu loh. Iya, kan emang anu nih, gampang ninggal-ninggal anu, ninggal cek cek jeruk itu. Jangan digunting, rak kena gunting tali anu, tali kerat itu. Kabel tis saya sendiri. Gua nggak resen takut tuku kabel tis yang pabrik di, bukan kau nono. Guys, direwangi ngene, guys. Lho, semare kekuatan tali ini tok, Mas. Tali tok ya terus jebot ngene kok. Tapi kok nek mbok anu ya susah beman. Iku lha iku ngene. Njen ngono nek mbok jebot tekan kono ya iko melu oli ini banjir. Heeh, nek melu kebabut. Telah sithik nang entek kan aku. Apa ne? Pas ngono. Ya itu malah nek pas lu tak masalah nek ngono sing rusak. Cung kaya apa gue ngarani gotri telu iku. Lak ana laker telu iku. Lap. Ana ora balek apa. Ku as gue mbok suruh menjeru piye carane? Mbok tutuk palu apa mbok? Di sini sampai aku menjeru, meresak menjeru. Ya, ya, apa aja.
Kau bablas. Angel mung ora dengan WD. WD.